Edisi kluyuran ning daerah Cepu, tepate ning dhuwur Gawan Solo. Nonton jembatan, ana 4 jembatan iki, men. Ayo men, ikuti terus yo men. Sing gabut, sing gak duwe kerjaan, minggu-minggu glundang-glundung turu pengen ngerti kondisine jembatan ning dhuwure Bengawan Solo sing jumlahe 4, yuk langsung ikuti yo men. Durung marem men, orang mudun iki golek dalan supaya ngerti kondisine sing ngisor iku piye. Biasane kok saka kene langsung ngiri langsung maju engko parkir terus blusukan ning ngisor. Wis ngono yo men, yuk ditunggu wae kondisine ngisor jembatan kaya piye. Walah. Wis men, iki aku wis teko ngisor iki men. Nonton kahanane, tak mlebu sik iso parkir rono iso mlebu rono. Tapi karena ngudak wektu montore parkir kono aku langsung masuk men. Lah iki men, aku wis ning tepi Ngawan Solo men. Jumlahe terteke apa jembatane 4. Siji dienggo transportasi umum menghubungkan Jawa Timur sampai Jawa Tengah, sing siji iku jembatan peninggalan Belanda zaman biyen, terus sing loro iku jembatan kereta api. Ketoke cek aktif kabeh men. Lho iki bakul-bakul iki view-ne juga akeh ning kene nggo dodolan. Lah iku to men, ngerti dhewe to pancang iku nganggo pancang nganggo wesi iku men. Dadine ora cor langsung tembus ngisor, tapi pancang-pancang wesi. Wah, apik men. Itu kita nonton jembatan tiangnya ono bolongannya berarti bangunan zaman Belanda. Geser ke kiri ku men, sama men, sing nganggo lewatan terus iku juga ngono men. Lagi kahanane koyo ngene iki men. Wah, apik to men. Lagi kahanan ngisor iki men. Jembatan sing masih aktif ambek jembatan sing peninggalan zaman Belanda. Zaman Belanda wesine jauh utuh-utuh men. Ngawari iki bahane mbok piye. Tapi cor-corane tiang iku langsung kemisor tanpa ana tiang pancange nganggo wesi-wesi. Mbok wesi-wesine iku bagiane di mana aku ya ora ngerti men. Lah iki kondisine to men. Tapi wis kondisi karena ratusan tahun ya wis kondisine koyo ngene harap maklum. Tapi istimewa iki men. Wesi-wesine Jawa akeh iki men. Ngono to men. Wah iki dienggo nek spot-spot mancing nek anu ya iso men. Nah, iki bukti sejarah men. Bukti sejarah ning dhuwure Bengawan Solo apa Bengawan Solo. Nek jembatan iki zaman Belanda dienggo transportasi menghubungkan Jawa Timur sampai Jawa Tengah. Ijek utuh men. Nek bengi dienggo tempat mancing para kawula muda ambek tim mancing mania iki men. Geser nganan sithik men ben ngerti kondisine ngisor kaya apa lah kondisine kaya ngene. Wesi-wesine ijek utuh men, raketang wis karatan. Tapi dalane iku gladakane nggo aspal iku wis rada anu. Lah iki bandingane jembatan sing dienggo transportasi umum ambek jembatan zaman Belanda iki men. Jejer men. Kacak paling ya 1,5 meter. Lah iki view-ne iku men. Lah jembatan 4 iki yo jembatan paling fenomenal jane men. Ning Indonesia ra ono jembatan jandrek-jandrek sampai 4. Lah iki tiang sing dienggo kereta api iku mesti bolong ngisore. Tengahe bolong men. Iki berarti nek antisipasi nek banjir. Tapi tiang iki ono tiang pancange, wesi-wesi iku men. Tonton iku men. Nah, iki to tiang pancang to men. Wesine jan istimewa iki. Jembatan sing jalan raya iku men sing jenengan lewati terus bendino iku men. Tapi nek jembatan zaman kuno ketoke gak ono tiange iku men. Langsung sor-soran sampai tengah ngisor ning jero Bengawan. Wah, istimewa bangunane. Tapi yang jembatan yang tiang ning tengah-tengah kali iku mesti ana tiang pancange. Wah, iki to men. Kondisine kaya ngene iki to men. Wesi-wesine jan cor-corane. Nah, iku tiange men. Tak spilke ya men tiange. Tiang kanggo jembatan sing nggo lewatan. Mau mancing-mancing yo akeh ana sing entuk barang itu. Ora mbedideng men. Hiburan